control carres. Con López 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 control carres. Rasane koyo swarga ora peduli donya dadi neraka nek kene tansah dipeni lan merdeka tanah lahirkan tahta tata untuk rakyat di mana rajanya bercermin di kabur rakyat demikianlah singgasana bermartabat berdiri kokoh mengayomi rakyat memayu hayuning pawono soko zaman perjuangan nganti merdeka Jogja istimewa bukan hanya daerahnya tapi juga karena orang-orangnya. Jogja, Jogja tetap istimewa. Istimewa negerinya, istimewa orangnya. Jogja, Jogja tetap istimewa. Jogja istimewa untuk Indonesia. Tambor wes ditabo suling wes muni. Kalau wes kontrol baris ayo dadi siji bareng para prajurit lan senopati mukti utawa mati manunggal kawula Gusti menyerang tanpa pasukan menang tanpa merendahkan kesaktian tanpa ajian kekayaan tanpa kemewahan tenang bagai ombak gemuruh laksana Merapi tradisi hidup di tengah modernisasi rakyat jajah desa milang kori nyebarake seni lagu dipekerti. Jogja, Jogja tetap istimewa. Istimewa negerinya, istimewa orangnya. Jogja, Jogja tetap istimewa. Jogja istimewa untuk Indonesia. Elingo sakjane sambang kuku bono kaping songo tak tubuh tubuhnya sinau ku dunia dewe tetep wong Jawa di umpama ke kacangkang orang ninggal ke lancaran mana bumi sing lain ke dewe kang tansah kelingan ing ngarso sung tulodo ing majo mangun karso tutwuri handayani holopes kontol baris ayo dadi siji sepi ing pamre rame ing gawe sejarah ning kene wis bukti ake Jogja istimewa bukan hanya untuk dirinya Jogja istimewa untuk Indonesia. Jogja.